Lah sing setunggal umure 34. Jenengan iki sik, jenengan umur pira kok? Jenengan iki umur pira kok anak wis umur 34? Lah kan sing tak miki sapa? Lah sinten? Anakku. Anake, anake kok umur 34 ya? Lah iya. Sing siji anak barep. Sing siji anak barep Siji to. anak barep, siji anak nomor 2. Oh, anake barep umur 30. Oh, bapake. Hati-hati lho, Lho Mbak. kok hati-hati? Ya le wingi ning puskesmas ana bayi semaput. Ya kok semaput gini, Pak? Iki diperiksa doktere jare mendembako. Kok iso mendem Mosok mendembako? Bayi kok Lah gara-garane apa? Lah mbok ibuke terus diundang doktere kok bisa kejadian seperti ini, Bu. Kemarin tuh habis bapaknya langsung tak miknya anaknya. Wong edan. Boleh mboke iku kurang perhatian kesehatan. Monggo bawanipun riyin dipun aturaken. Nah. Sambung wanci dalu Mbak Dian riyin, Mbak. Nah. Emanipun Yayi Wasakrami Pama turung sun ingkang anggarwa. Ah, suarane apik, piyayine ayu, haha bojone wong. Merongos kowe. Wong ayu ngrucit wae. Hup, oper Mbak Chandra Mulya. Ayo, Nok, aja kalah, Nok. Kudu sing apik ya, Kudu sing Mas. apik dipirsani piyayi sakmene kae. Iki rekake aku bojomu ya. Alah aja nek rekake Lah, tenanan piye? ngono wis. Ma, aku ndek bojo nek kaya ngene. Kaya apa? Lah piye lah lek bojo kaya ngene nek salat ngono, salat barengan. Lah malah aku arep muni amin kono randang rukuk-rukuk ya toh. Lah kenapa? Lah untune kecantel ning gone sajadah. Biar Tur ya ora pantes umpamane digandeng-gandeng ora pantes. Mboten Nek aku karo pantes. Mbak ngene kan pantes. Aku ya rada, Mbak Rada ya apa? ayu. Ayu. Rada memper ngono kuwi. Iya. Lah jajal nak kaya ngono kuwi jajal. Nggih, Nak gandengan piye? Ya, Eh ngeten iki lek sing mirsani lek ya piyayi-piyayi sing napa mirsani wonten Nah. mriki to. Jenengan tangkleti. Bapak Ibu, kula kali lek jolang niki cocok napa mboten? Mboten. Alah terus sing muni atine elek. Lho nyapa to? Yen kanggoku cocok jenengan niku karo Mbak Diajeng cocok. Cocok iki lho. Dasare Mbak Diajeng ayune kaya komorate, sing Cocok. kakung kaya komodo. Sing penting nggih ilate niku kok, Pak. Ya Mbak Chandra, nggih. Randene Sing apik, Pak. Ah, pipine aluse ngene ya. Aku kok keri dhewe to rumangsaku. Terae pertama keri suwe-suwe ora. Malah ora. Giwangmu kok cemlorot to nok giwangmu Iki kuwi. jenenge bros ya, Mas. Bros ra iki. Lho kok saya mengisor? Aku iki kera kok nok. Amin. Kira bar. Ora apa-apa, bros kok iso meling-meling. Lah lah lah, ya ta matane. Yo. Kera nok. Ya aja terusan nek kira. Ganti liyane. Nah, Kok kleru tak kira Yo. pasuryane kurang munggah ya jebule. Jebul nimas uga nanggepi. Ajeng teng pundi Mbak Diajeng? Kula ajeng buak batang Mbak Dia. Ya wis pantes. Leres jenengan, Mbak, leres jenengan nek jenengan Bener, buak Pak, cocok. batang. Lah Piye iya. to, Mas? Aku arep buak batang melu. Kok kok sik sia-sia kok ngene kok batang. Lah kaya apa nek ora Lah, Ya batang? paling ora ya kaya apa ngono kok. Wong-wong iki wis ngerti aku nek aku mbiyen ki sing dadi Kian Santang. Kok ngono neh. Kaya ngene Eh, lah kalah rai nek ora usaha ngene iki ya. Sumpah, sumpah. Piye, piye, piye? Sing nang omah apik iki. Alah modelmu. Tenan kono. Kok lek ning omah jare apik kono, lek ning kene apik aku, ya Ya ta? aku wedi kono kok, Nduk, aku melu omahe kono. Wedi nek omahe Bae digotok. nunut. Nunut. Ayo. Nah, Ayo to sambung rasa. Ayo, ayo, ayo. Nanging wanci dalu. Kene ya. Jane iki, Ya ya. jane iki mau bar mangan apa? Ngopo to? Wis sampeyan bar mangan apa? Aku bar mangan sembarang iki mau ya. Mau disuguhi godhong pelem barang kowe. Ngene. Layak lho ya kaya wedhus tenan. Baisu. Wes, ayo Yaya, Nok. Plek. Plek. Tanono. Wes, plek. Ah, ngene kok tak imbuhi 50. Ah. Gaya Ayune kaya ngono, seket. Kok tambah 50 iki lho, sampean iki lho kok iso. Ah, lah kowe wani, aku ngono. Ya ora. Ora wani to, Mas? Aku ya wani, Mbak. Ya coba coba. Ayo. Alah, alah. Hmm. Ah, Oh, empuk jeng. Rasane kaya Empuk apa ya? banget. Rasane kaya apa? Walah, empuk ya. empuk pokoke. Nah, aku wa- Lah iya ngono kok awake metekol kaya ngene. Ngono kok gayane. Lah iya, Lah pengapesanku dilunggui. Lah iya to. kok pengapesan dilunggui? Kono empuk lah kene atos. Lah iya to, lagi dienggo watuke ya mencolot. Yo nano nano. Ya nak. ngerti dhewe. Tanono. Dinggo watuk mencolot. Ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana piranti. Entekne Mbak Dian Munasira. Yo. Ayo, Mbak Sira. Gambarmu uga ngeklo. Sing gedhe pangapuramu Kang Mas bab pujanku jejetun atiku sampun mung wanci dalu rubeda saremu kelawan garwamu Kang Mas Kang titishake mure lestarine Tanana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke remu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah melu iki Pomo tenan sida dadi cah tetekane. Yoga-yoga. Kanca-kanca kompak. Kompak tenan. Wah, ning transit yo komplit. Ana soto, ana kerupuk. Wah, Nggih. Pancen sampun dados ciri khasipun panitia PG Rejo Agung anggenipun nyugata dumateng seniman menika luar biasa. Nggih. Jos sanget ngoten. Wah, Nggih. pitike mau entek sing isih urip bareng kok, Mas. Kok iso? Lah dibeleh engko nek jenengan ajeng konturan sarapan meleh. Iya. Ya ile bijaksanane kaya ngono. Memikirkan sampai sedetail itu. Wah, Nggih. itu payung-payung disiapke. Nggih napa? Nggih payungan. Ah nggih. Yo, teruske. Mendah boyo yen sida urip lan nandika mesti bagya mulya. Jur lair putri Sulistya Angkat gendut. terus bisa nyuara bika kang wes ana. Oh. Asik. Sing gedhe pangapuramu kang Mas papujanku jejantung atiku sambungku mung wanci dalu rupi dasarimu kelawan garwamu. Kang Mas kang pratitisake urih lestarine happy piratine tanana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke remo ing atiku yen tejengalini bocah telu iki. Apa tenang sipati Mendah boyo urip lan nandika mesti bagya mulya. Matur sembah nuwun. Ha. Sudah tidak diragukan lagi kualitas-kualitas sindennya Mas Cahyo.